Hingga badhe ndereke lampahan adicara dawa pangipun pinanganten sarimbit mawi adat monggo katuran lenggah pinarak teng papan panggenan ingkang sampun sinedya. Ugi dawa pangipun pinanganten sarimbit rikalundengan menika mangke dipun ayahi kalian panjenenganipun Mbak Renita Pangergo Busana utawi juru rias kami cil saking tlatah Bojongkoneng. Ugi dipun seguyung kalian kadang kula YNA video syuting ingkang micil saking tlatah Surabaya. YNA Surabaya kan? Ya Jawa Timur kan? Ugi wonten CR fotografi Twin dipun seguyung kalian kadang kula BY audio profesional. Ya samangke badhe ngayadi cara dawa pangipun pinanganten sarimbit mawi adat monggo warga gung saking nganten kakung dalah warga gung saking nganten putri panjenenganipun Bapak Tasuri dalah Ibu Salamah sak pangombyong pangiringipun ingkang tasih teng mriki hamba une badhe hampir sani lampahan dawa pangipun pinanganten sarimbit monggo ngamawi pinarak nganti sekeca mardika. Duwin kula kakung saking Bapak Rofi'i dalah Ibu Musidah kagem saking nganten putri sak keluarganipun ingkang badhe handharake hampir sani nggih sami monggo sami lenggah teng papan pangge sampun sinedya. Ugi mangke wonten ingkang dados sebuah manggala dari jusul lampah jam menika Mas Anas Glopo Sarjana Seni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidanakum wala in kafartum inna dabil lasadid. Rap sadeng atur kinarya munggal kawin niku sagungi paiwahan pinantu ingkang harjan nuwun. Sirah maca tentrem rahayu saking nugrane Gusti Kamu Agung mugi tansah kajiwa kasarira. Tumendalan tumandu ing jiwa panjenengan lan kula waradin sagung dumadi. Selaras kalian tita sawantai kemapan dan kukupan ing nagari Nuswantara linambaran Ponco Silo Adi. Semoga duwun dalem dereke tafakura muji syukur nganti maos kalimat tahmid bilisan alhamdulillah robbil alamin. Mugi rahmat salamipun awa tetepo kajiwa kasarira. Dumateng setunggaling titah ingkang linanggung paring uswah sayyidin kalifatullah panetek panoto agama jika Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dipanjenengan lan tansah ngantos sapatipun fidini wa dunya dalah akhirat. Panjenengan para pepunden, para sesepuh aji sepuh ingkang pantes pinundi dalah kinepeken. Pangabuktian kula mugi kunjuk hadratal mutaromin wal mukaromin para alim ulama para kiai ingkang rinten prantara tansah menegas werdining pustaka suci panutaning jalma utama. Pangabukti kula mugi katur pangreh pangemban pengembating praja satriya ning nagari. Mirangganipun Bapak Lurah Dalah Jonjang Karawat ingkang tuhu kinurmatan. Pangombyong putra pinanganten kagungan kaligo martaning akrami miwas anak sederek pawong mitra pituwangandat karnan ing penggalih tuhuli nepatno ing deduka tene bina saking salwing sesendumi yang panyendu gulang tepung gladi wanuh kepareng derek pitepangan kula ingkang asma Jiki makarya saringan Sanggarias Renit Wedding Organizer sayuk karya kali Dimas Bagus Lampanas Glopo Sarjana Seni kepareng marang abiyantara ngundi dawuh timbalan panjenenganipun Bapak Rofi'i dalah Ibu Musidah kapurindhake dawuh pangipun pinanganten sarbet J Kusumaning Ayudiah Eva Nurdianti
pikantuk Adimas Bagus Nurul Amri putra kakung saking Bopo Tasuri Dala Ibu Salamah kang mijil saking Tlatah Gembong Kandang Serang hingga menika sang hyang putra kakung Sumawana putra Sukorahayu rantaman adicara kang badhe lumadina kang badhe kawiyos ngeten pambuka kinarya laksita harja ingkang angka sepindhah mijilipun pinanganten sari bece panti busana kapratilan adicara kang angka kalih lawi adicara lung tinampen utawi pasrah tampi sampun katindake wa enjing amangke dipun gantos kanthi adicara foto keluarga mekaten saking Kakung Kakung Sumawana Sukorahayu kula pribadi tansah nyuwun weweng pangestu mugi lumadining adicara wejisan ngantos dugi pungkasan waget kasembatan lulus raharja kalis ing sambe kala prastawa ganti kanggo sepindhah nggih menika mangastungkara ateges dedonga pinurih rayung sedya ngenut pengagemanipun sowang-sowang panjenengan ingkang muslim dalem dereke mangastungkara nganti waosan umul kitab mangastungkara kawiwitan sumangga ilahadiniyah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shadaqallahul adzim wa shadaqallahu rasul karim. Duga padicara salajengipun menika mijilipun pinanganten saribit saking panti busana kasuwun kagem Ibu Pakarga Busana Ibu Renit utawi Mas Anas hanganti lampahipun pinanganten sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah amur wakani lampah kumenyar mawa praba kentar kentar winor gondo wido sumirat hamba partejo moyso dangu kang saya cetha saya caket ang saya ngalela pranyata tejanipun pinanganten sarimbit ingkang mijil saking panti busana Sri pinanganten putri ngemba busanane Garwanata pating galebyar pating pancurat lamun kesaru sinaring pandhap kang gegere sasana dilamuta Cinandra kaya kiladase siring Wawade praja singsat kepateting ageman pindho cengkir gading piningit ya jebol kem kamade kamu tuh bandaning sarira dinarata satana ginata ing wedha candrane kaya werdu angga sastra mengko anji dalu dugi teng papan ingkang sampun sinedya pinanganten sami paguntingal tempuking paningal catur netra catur ngarani papat netra ateges mripat ana daya pangriba ing atumaning sanubari dados tembuhe rasa ginaib
Priyapa mlawi astanipun pinanganten putri Hambalang gantal nanging boten enten saged deping netra risang pinanganten kakung ugi ambal sambalang gantal punapa ta menggah darunanipun gantal ingkang dados bebalanganing pinanganten Saribit gantal inggih menika suruh ingkang matemurasi Suruh lamuta pradopo beda lumalawan kuripe nanging yen gini tunggal rasane senajan sajuga jejer kaya satunggal mijil wanita kelamun sampun gawe penggalih manunggalaken rasa miwah karsane pinesti dadi jatuh kramane ya pinesti dadi jodhone mandhap saking pasangan ingkang Saribit amarga tiga ingkang sinakut ing Bokor Kencana minangka wadhahing Sekar Setamat saknalika ponang atiga tinapak ing padha biak pecah saknalika daya-daya pinanganten putri laju ajeng sarwis membalan miji sambaran kang raka kang winatan ranu padha ranu ateges daya padha ya kuwi sambar paripurna hamiji samang raka jinunjung risang pinanganten putri kebak ing raos tresna asih kastung angkat derajating wanudya ampres sagelawat derajate kang pragiwaget dipun wastani junjung derajat sak menika katingal padang sumam burat pasanipun pinanganten Saribit kasta dening ibu pangrenga busana nggih menika Ibu Renita ta Mbak Renit Pangrenga busana ingkang sampun kondhang kalintang kang mijil saking tlatah Bojongkoneng. Pinanganten Saribit sinepan sindur ingkang katuraken dening ibu. Tanggape sasmita ingkang bapa Gita ngasta wonten ing sindur tumuli. Hanganti pinanganten Saribit. Dumateng ingkang binuja krama mugi-mugi anggenipun musi mangun braya tanyar tansah pinaringan bagya tuwin mulya. Sinepan sindur dadi pratandha kelamun ta pinanganten Saribit sak mangke leh omah-omah kok mangke jabanipun gesang tiyang sepuh ingkang bakal paring pepadang pitulungan teges pitutur semburipun. Pinanganten Saribit kapangku dening Rama nganti asta kekalih bobot timbang. Penggalih kang ibu babar dadi cinarita pake rikala panjenengan memangku pinanganten Saribit menawi dipun raos sabut ingkang pundi to pake ibune iki sesih kiwa tak timbang ya tak rasa sesih tengen ya tak timbang ya tak rasa kaya abote padha wae ibune atingal bapa lan ibu sampun satraju lan mangesa lajuring pujasanipun dhateng pinanganten Saribit nganti boten badhe banjinde banjiladan ageng nyongko pinanganten Saribit kargo kados yoga piyambak boten wonten pundi kasinebat putra mantu sedaya dipun anggep sami putra putrinipun piyambak rambedake di anak mantu di anake dhewe kabeh dianggep padha katingal sampun jangkep pepakang sami pepundhen lenggah teng papan ingkang sampun sinedya. Boten atawis dangu katingal putri Domas kanggo sepindha tindake alon. Endah busanane hampir sakopo kang dadi sarana kacar kucur. Daya-daya pinanten kakung laju jemeneng ngasta tilam lampus kang gawe siwas kaprata Jawa kentos miwarta Sekar Pancawarna. Kasunta dening pangure kang garwa ketampi mawi sindur ingkang awarni rekna guna. Tampa kaya Ki Ambar Jati risang pinanganten kakung. Paring guna kaya Ki Ambar Jati risang pinanganten putri. Tampa kaya perlambang tanggal jawab ing mira dhateng wanita setunggaling warga badhe nyekapi sandang lawan buka mring keluarga. Ugi katingal pinanganten putri hanampi tampa kaya boten wonten ingkang marebel najan namung sajugosung pratandha. Dadi wanudya kang gemi nastiti tur kebak ing pangati-ati syukur-syukur pinanganten Saribit samangke bakal pinaringan kasugihan sinangga bondo
Lamun to pinaringan kasugihan saged lumeber lipro kadang senton warga wandung agem sareng amal sedekah sumben ayen pinanganten sarip itu kedunungan Majisis Raja Bro teges dadi wong sugih aja lali sedekah marang sapadha-padha pinanganten sarip digawe dahar lan kembul dahar nedha kembul sesarengan dulang dinulang muga manggihi isih ketranipun jumbuh kang ginayuh saiyek saeka kanthi sembadapa kang sinedya sinebat manunggaling rasa marga mulya dulang dinulang dadi pratandha lamun to pinanganten sari bisa mangke bakal tulung tinulungan yen abot padha dipikul ayen enteng padha dicangking gotong royong lanang mikula wadon gendonga pinanganten sari bit ngunjuk toya wening unjukan toya wening dados pratandha dados lambang lamun to pinanganten saribit sami ning batos bismillah suci bakal sarengan nindake pologrami mugi-mugi dadi kaya kaki-kaki yo nini fitine wa dunya adalah akhirat jodoh donya jodoh akhirat begini ki wonten adicara nggih besetan panggang ayam utawi ingkung pitik apa kaya mesora apa kaya pitik sing dipanggang ora meso apa mendo sing gedhe lawit pitik niku waget damel tulodo nggih Bapak Ibu pitik niku nek tangi gasik teges wong muslim kuwi kan ngibadah subuh ayen pitik senenge ceker-ceker wong nek duwe tanggung jawab kudu sregep nyambut gawe yo Mbak ditarik sing banter ayo gedhe sapa wah iki entuke padha nggih katitik sami ageng kasih sayange nggih sami ageng kejujurane ugi nggih sami ageng kasih sayang insyaallah manggi bagya twin mulya paripurna pinawadan saripi dahar lan unjukan eling-eling para wasisirin sami ngandikan para pinter biyen padha kandha ridha Allah waridatil waliden fisuktullah fisutil waliden ridane Gusti Allah niku gumantung tiang sepah kalih banjur murkanipun Gusti Allah nggih murkanipun tiang sepah kekalih eling-eling ukara menika pinanganten sarwi badhe nyuwuni dipangestui dipalilah kalian kang jejimat jirama jibu penggalipun pinanganten putri babar dadi jinarita ibu kula ngaturake sembah bekti kula ibu henget marang ibu ingkang sampun dados papaning yuga sak lawase nawa candra dosawari ugi henget marang Rama ingkang sampun ngukir jiwa raga kula dados lantaraning tuwuh bebasan aku cilik digedhekake aku bodho kapinterake matur nembah nuwun nggih Rama matur nembah nuwun Ibu kula mangertosi dening panjenengan dereng purna anggula wentah marang kula nanging pepeti jodoh sampun dumawah marang kula nyuwun dipangestui dipalilanci Rama Ibu boten atawis dangu penggalipun bapa tasuri babar dadi jinarita anakku Jabagus aduh anakku Jayu penganten sakarone kowe ngaturaken sembah bekti marang aku yo tak tampa yo ngger ora liwat pangestuning bapa lan ibu tampanana bapa lan ibu saka Gembong teka kene hamung ngeter ning ngareping gerbang palakramamu nganti taswanake marang Gusti Kang Maha Kawasa muga-muga lemu mangun bale wisma lemu mangun brayat anyar tansah binaringan bagya twin mulya ya lup ugi pesening bapa aja nganti lali yo ngger Jabagus tetep sembah bekti marang Gustimu salat sing 5 mengko aja nganti ditinggalake sebab apa sebab ora ana sakinah mawaddah warahmah kajaba entuk restune Gusti Kang Maha Kawasa ngger anakku Jabagus tok anakku Jayu penganten sakarone akeh para pinter biyen ngandikake wong omah-omah iki bebasan kaya wong arep numpak prau marang tengahing segara sukala mangsane ombak kang gedhe ya sok kalamangsane
ana angin kang gegirisi tak jaluk ya lup padha kuat marang cobane Gusti dadi warga kang sejati ya kuwi warga kang sakinah ya mawaddah ya warahmah. Ayen kula parep nyonto wong omah-omah nyuwun tuwa marang tangan utawi asta ya ngger sebab apa sebab asta kuwi apik. Asta kuwi nek siji gatel siji ngukuri gatel bareng ya kukur-kukuran. Lah wong omah kudu kaya mangkono padha sabare padha narimane dadi klambi siji lan sijine. Yen ana babagan kang kurang becik rasa diubal-ubal nang sakosok baline. Yen ana babagan kang dadi bebungah cukup dadi bebungah hatimu dhewe kang pungkasan. Barakallahu laka wa barakta alaina wa jama bainakum bihawir yang kerna kucap bagus aduk anakku cahayu penganten sakarune adicara sungman sampun katindake nganti boten alangan setunggal menapa kados sapene monggo bapak dan ibu katuran jemeneng apit pinanganten saripit sak perlu kapundhut gambaripun kisane kapundhut gambaripun kaliyan kadang-kadang multimedia profesional diosoting dalam fotografer profesional Angga Pincuk Renita Wedding Organizer. Panjenengan waget perso piyambak mboten jarine mboten kadosi nganten kakung dasare bagus tambah baguse. Nganten putri dasare wusayu tambah ayune kasta dening Ibu Renita utawi Mbak Renit. Monggo hambok menawa hambok menawi panjenengan bilenggah birawa tangga tepale teng mriki wonten ingkang kasesem kali jasanipun. Waget silaturahmi teng dalemipun ingkang wonten tlatah Bojongoneng. Begini niki dipun sengguyung kalian ingkang Romo nggih Mbah Harto mawi dekorasi sedoyonipun ugi YNA video syuting dalah CR fotografi. Bilenggah birawuh lampun adicara dopangipun pinanganten saripit mawi adat sampun katindake. Sokala mangsane teng titi niki nggih menika lung tinampen utawi pasrah tampi nanging pasrah tampi utawi lung tinampen sampun katindake wau injing niki dipun isi monggo foto keluarga. Foto keluarga sak mentara nggih sinambi mangke ngentosi Mas Anas niku medal melih saking keluarga pinanganten jaler liyin mbok menawi tasih enten monggo saking Gembong nggih ayo saking Gembong pundi nderek foto sak mentara nggih sinambi mangke ngentosi Mas Anas glopot medal nggih lawit adicara long tinampen sampun katindake wau injing dan kapundhut gambaripun kalian CR fotografi Twin YNA video syuting Kangga Pincuk nggih menika Renita Wedding Organizer Bapak Ibu sedaya kemawon nggih Pak Bu. Mbak Renit niku luwes. Tegese luwes niku napa Mas Haji? Luwes niku nek cara dalang nggih mboten kirang lakon, cara bakul ya mboten kirang cara. Iki nek adicara kaya mengkene, pade-padene ya kaya ngene, terus tukang syutinge Yusuf, tukang fotone ya CR. Terus audio ini gue BY audio ini bayar piro monggo panjenengan mangke waget silaturahmi teng dalemipun ingkang boten tlatah Bojongoneng sampan apa sapan CR ke apal biasa pernah CR nggih sampan nggih duwe sampan nah panjenengan nggih waget pirsa piyambak mawi astonipun Mbak Renit niku nggih nek sae niku mboten mergi filteran HP nggih mboten mergi niku wonten efeke Mas CR mboten. Nah niki panjenengan waget pirsa piyambak nyaket mirsani ya nggih niku memang sae. Dadose mboten kok apike mergo filter HP ning apike mergo efek kamera mboten. Niki panjenengan waget mawi titik sinaket nggih mirsani nggih nek mawi asta Mbak Renit niku manggih make upane mang sae. Monggo salajengipun. Iya sinten melih? Pade Bude Palik Bule nggih lawit kula mboten nampi seratan data keluarga dadose panjenengan kembali dari foto samapta ganti sawe diri. Teges mempersiapkan diri sing arep pada melu foto wis kaya pada merek dewek kaya kuwi. Sing penting pada arep bojone gandeng-gandengan ya Bapak. Yo karo pasang-pasangane menajak katon perawan iki. Sing pada lanang ya karo bojone menajak katon bujang nggih. Pratacarane ya ora mesti juga lamane bujang juga lamane bojo nggih. Niki nggih dekorasi sedaya mawon niku dipun sengkuyung kalih punden ingkang Rama nggih iki paknipun Mbak Renit.
Mawi Pak Harto niki jenengan kok badhe betake dekorasi niki kaitane nggih mboten ngantenan tok Bapak Ibu. So kalamate jenengan kok badhe ngawontenaken adicara khitanan utawi supitan utawi sunatan nggih betake dekorasi lan make up lagi monggo waget silaturahmi teng dalemipun Mbak Renit utawi Bu Renit. Ugi panjenengan wonten adicara tunangan ing gemen nggih. Jenengan monggo waget silaturahmi ugi teng dalem Mbak Renit. Mbak Renit niku napa mawon nggih purun. Mboten kok milih-milih job-joban mboten. Lare-lare panjenengan niku badhe wisuda nek teng cara sakniki sekolahan kan enten adicara wisuda niku monggo. Badhe wonten adicara konjalan arisan nggih kok badhe make up kersane kok ayu monggo. Silaturahmi teng dalepun Mbak Renit nggih teng Bojonggoneng. Bojonggone nek sak kading kene perek apa yo perek glundung tok ya mbok betake sound system enten badhe enten adicara napa monggo mboten satebe-tebe wong tanggit tanggane nggih enten. Nggih salajengipun monggo sinten melih saking ngene penganten jaler yen rencang-rencang Mas nganten utawi Mbak nganten monggo. Nggih. Nggih mangke foto keluarga kelajengaken mangke melih nggih sasampune Mas Anas medal. Oh. Lolo, iya. Oh, awas, jalannya rada sempit ya Pot. Salah buka kono ayo tiba nek rono awas wong edan kok malah geol-geol ning ngarepe wong. Lolo, nggih, foto keluargane mangke meleh nggih. Enak nduk, merem meleh. Apa ki? Ditoto sing apik nyandak para Mas CR. Oh sip. Sedaya mersani kamera senyum ayo Nduk, senyum. Kayak bebas yo. Nah. Oke, Bapak Ibu lega melih. Wong CR ku ndeleh kopi nang sandinge kamera, terus ketendang aku nyiram kamera. Lah darani apa ora? Untung ora kelumut kamerane. Oh, sajane mawur Bapak Dalang. Alhamdulillah. Aku gumune ku ya kamera kok delele sanding wedang ngono. Oh, kamera sing nang kono akhire numplek. Lah iya. Ya Allah, lagi besane kok iso nang kene kabeh ora. Iki wong kene kok bisa. Ya Allah. Ayo Di, Mbah-mbah lu disapake sing. Bae, Mbah. Halo. Kita nyambut gawe sik ya, Mbah. Jenengan biasane weruh nang TV sing nang kene nggih. TV anu apa? Oh, lah wingi nyong 3 dina nang patroli, Kang. Acara apa? Nyolong ayam. Wah, wong edan. Nggih mboten nggih. Oh iya. Alhamdulillah niki nggih wis senajan umpel-umpelan ya rukun ya Kang ya. Aku nek karo Pak Harto ki luar biasa. Oh, Pak Harto luar biasa. Kok nek menciptakan apa-apa ku ya iso apik kabeh ning gone papan panggonan sing angel po ya iso. Niki sing arane wong kreatif Kang. Niki Pak Harto ya pinter. Aku
aku ora tau ketemu papan sing nggone penak ora mesti modele ngene kuwi ya dadi. Wong nang iki nek jago metungkruk nang kene bedadi. Wah. Kene ya dadi ya Bu. Nah, iya. Bu, jenengan pun dahar napa dereng? Empun, berase tase. Lho kene ora ana Pak ngei beras apa piye? Boten kon nempur maksudnya. Wong edan ae. Alhamdulillah niki tak salam riyen nggih Iki wektune ya Pak, hati-hati aja nabrak dhuwur. Niki nabrak dhuwur, niki kula badhe tausiah teng mriki masjid. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ibu-ibuke meneng nggih. Jawab kok meneng Lah opo? wong ora jawab Aku kok. krungu jawab kok ora. Lah niki ya Allah lanang aring dibuka wadon kabeh. Terus arep ngomong rondo ngono ki, Pak. Ya niki rondo nggih. Wah, wong edan. Sing rondo ngacung. Ana bojone kene ngomah kok. Maksude nyong sing rondo ngacung ki nang kene ana pranata cara duduk. Bocah edan. Lah iya. Aku wala aku. Alhamdulillah. Nah niki kula disyuting karo Mas sing profesional Mas. Sapa jenenge? Niki Pak Yusuf. Wong endi? Lah niki barang teng kabupaten niki mboten nyunting. Oh, lah. Alhamdulillah. Nang kabupaten ngopo? Lah wingi nyalon DPR Kang. Dadi. Kecek loro tok. Terus Ya ora dadi. Kang. asale piye? Lho andume 50 Kang. Oh, wah. Oke, alhamdulillah niki kula mriki ya Pak Dalang. Salam sik to. Umpun salam setunggal Oh, mau. iya, Deng. Niki niki bareng jawab. Heeh. Niki tak salam dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dijawab kanthi kompak ya Bu. Nek ora jawab salame nyong Bu, oh temenan. Bu nang mburi wingi ora jawab ya Pak. Primen. Kowe tau salat jamaah ora? Oh lah nyong nek jamaah yo nggal dino Pak. Salat ning musala ke imame salam ora dijawab ora apa-apa kok imame muring. salam dijawab ki wong edan nggih. Lah iya. Apa beda, Bot? Ya beda. Oh, Niki kula tak nyawang pengantene Pak Dalang. Oh, Niki kula tembe weruh penganten lanang nyekeling kene kencenge ora umum. Lha kok pandangane kok tekan kono-kono ki Lah piye? ya ora pandangane niki penganten biasane nganggone kaya kiye cekek. Ngapur rancang, biasanya ngapur rancang. Cekeli kaya kiye. Terus ngopo? Niki nyekeli napa, Mas? Asto niki. Wah. Asto. Nggih alhamdulillah kula tak kenalan riyen ya Mas ya. Nyong mau rene luru desa Gemblong ora ketemu. Hah? Gembong kok gemblong. Gemblong ya ora. Pantesan nang Sherlock ora ono. Sherlock ya, cuk ono kok sirluk ngono. Kalau yang Gemblong. Gemblok nggih. Ayo di Nggih, cek alhamdulillah. tepangan sih. Namanya siapa? Teko rojo kok namanya Nggih, siapa, Paring Mas? asma sinten? Dodokmu salah. Ayo, nah, sing apik. Dedet 50 ora kan. Wah. Ya Allah. Omalan jaluk duit. Paring asma sinten? Nurul Amri. Ya Allah. Sopo? Sopo? Nurun karo Ampri. Wah, wong edan kupinge ora kalah bener. Undangane sinten, Mas? Amri. Ampri. Niki wong lanang sing ngarane Ampri iki wis jelas, Mas. Piye? Jelas ora Ampri dalem ya, Mas. Wah. Ora Ampri dalem karo mertuane nggih, Mas Wah. nggih. Jenengan nek gadah arta ya weken sing wadon kabeh. Wah, Nggih apik. niku wis aja diweken wong wadon liya ya, Mas ya. Ojo kok dikene ayu DJ ojo. Aja weken ayu DJ. Ojo. Khusus nggo sing wadon. Ah. Gini niki sampeyan wangsule pundi, Mas? Gembong. Oh, ya Allah gembong karo gembong. Iki asli duko Oh, gembong. berarti niki uliah sekampung. Sedisa. Berarti jenengan bojo sekampung. Oh. Ya apa tembe ana bojo sekampung. Artine ku sak desa ya pot. Oh, sedesa. Heeh. Alhamdulillah saiki disawang bojone jenengan. Dipirsani. Lah ya Allah, pertama ketemu ning ndi, Mas? Kalau kawit SMP pun Ya Wah. Allah. Awet SMP didedeki. Ana wong duwe bojo awet SMP. Heeh. Berarti jenengan kan sekolah ki malah luru bojo. Ya apa ana niki mulai Wah, tegese leh kenal ki biyen zamane sekolah bareng ngono lho, Pot. sekolah alhamdulillah. Saiki disawang bojone jenengan. Dipirsani, Mas. Ya Allah, sing paling nek turu ki mutan terus apane wong tanggane? Apane delok Kelingan wong apa awet nih, SMP? Mas? Nggih. Apa irung, apa mripat, apa bibir? yo wong Wah, wonge, Oh, Bot. wonge. Berarti senenge kimutane wonge. Ayo. Saiki sing wadon Ning delok ya, wedok Bu. gendi tekoki, Bot. Nggih, paring asma sinten? Ivan Rudianti. Ya Allah, Sapa, Bot? Ivan Nuding. Nah, kono bapake sengen lho. Ampun. Oh, Nggih arane panggilannya apik. sinten? Arane apik ku yo Ya dirubah-rubah. Allah, panggilannya gampang. Sapa? Sopa. Ae, Pak, sapa? Oke, alhamdulillah. Saiki bojone jenengan disawang. Dipirsani, Mbak. Ayo Dipersani, Mbak. nggih, Ya dipirsani. Allah, ganteng napa mboten?
Ganteng. Banten. Ganteng. Saiki tekan Pot, saka rek mau dugi suku rambut Kati kok dhuwur sikil. tekan ngisor sing jenenge apa nek? Apa Kabehan. Ya Allah, krungu apa ora? kok BH? Sakabehan. Ya Apa Allah. nggo BH Apa Mas iku? sampean nganggo BH, Mas? Bot. Lah niki ngomong sakabehan. Apanya? Baleni. Sedanten. Oh, sedanten Allah. oh sedaya. Nek mau ki berarti sekabehane Pot. Kowe iki kupinge ora kalap to ki Pot. Iki diwalik sedan. Apa sampean ndek santen? Sedaya. Oh, sedaya. Pot. Alhamdulillah ya Mas ya. Niki berarti sedaya cinta ya Mas ya. Niki mulai ngesuk ngundang bojone napa? Yang beb. Apa? Ngesuk le nyeluk bojone napa Mas Dedek napa Bebeb napa Umi zaman Oh, saiki? berarti wong kene ngundange sae. Ngundang bojone iki sae. 2 minggu tok paling ya. Wong Seterusnya edan. sartil. Wong edan. Oke, berarti ayang ngundang ayang beb nggih. Sing wedok sapa? Jenengan ngundang bojone napa? Sayang. Oh papi. Papi. Oh Mas kowe Papi. ngundang. Papi engko bengi sing arep dumen dhisik apa, Papi? Ya apa? Kowe privasi ya, Pot? Pripun? Temeng dhisik apa ning bengi? Ditekoki engko bengar ngemek opone Mas. Lah Mas guyu to ke Pot. Iya, niki. Ditekoki kuwi kok. Oh ya Allah, saiki tawe ngerti ya Mas. Apa? Wong lanang nek wis ndek bojo kuwi tanggungane gede ya Mas ya. Contoh Contone ya Mas ya. Ah. Contoh nyong kuwi ya Mas bojo kuwi. Wah, wis Iya. tau bojo. Nyong bojo tok Bu, Wis tau bojo. Wis tau bojo tapi Oh, 2 wulan tok. Karo wong. Karo setan. Yo karo wong. Oh, Lah iya. tapi mertuane nyong cerewet kan. Asale piye? Yo nana wong madang ora oleh karepe. Lah mergo kowe mantu petuk banget kok. Karo madang ora oleh nambah, Mang. Asale piye? Dadi kursi cuwil bae ya. Yo beda karo kene nek kene nggone lomo kok wong tuane. Berarti sampean mau wis ngerti ya, Kang. Ah. Duite weken sing wadon nggih. Ah, iya. Berarti seumpamane 2 juta weken sing Sing wadon apik. Gampang esuk dong lunga 2,5 juta desak maning. Wah, edan. Yo wedoke dikai apa nek ngono carane kene. Alhamdulillah saiki aku patakon karo sampean tujuan menikah niku napa? Wah, abot iki petakon. Apa, Mas? Oh, membina rumah tangga. Membina karo tanggane. Kok membina tanggane Mas? Iya, niki membina rumah tanggane. Membangun rumah tangga takon Mas Yusuf to. Mulane Pak Usop niki bagian KUA ngerti nggih. Ah. Berarti membangun rumah tangga ki membangun sing karo tanggane maksudnya tanggane tangga Wong kiri. edan. Yo ora. Dadi ngene Pot, werdine wong nikah nggih. Nggih. Nikah kuwi ndereki sunahe Kanjeng Nabi. Kanjeng Sing Nabi. arane wong nikah kuwi ora ana istilah wajib, Mas. Ora ana Isine wajib. sunah. Nikah kuwi sunah. Ming jero sunah mau wajib kabeh. Wajib kabeh. Wong lanang nek wis kok wani kobiltu, Nggih. berarti wis jupuk tanggung jawab bapak awit dina saiki. Nggih, ya Mas. Sing Ya. maune mbak ngantenke tanggung jawab bapak ibu kabeh apa wae iki dadi tanggungane jenengan. Jadi sampeyan ya Mas ya wis duwe wong tua loro isine mecingi pokokan. Oh, iya. Gua lihat ngene ngene pecingi sing akeh, ngono pecingi sing akeh. Ah terus Gampang nek butuh sertifikate sele. wong edan. Ya ora kena iku. Kowe ngrusak jenenge. Nyong ora ngrusak. Ah. Niku pengalamane nyong. Oh, lah yo. Lah mulane kok diberat to. Nyong bojo sing terakhir Sertifikat bukan. dijaluk gadek. Nyong bojo karo bojo nyong sing terakhir nomor 2 kan. Lho kowe berarti bojo ping pira? Ben pindho. Lah kok payu. Lah yo nyong payu ae. Konone kok ya sadar. Oh, wong kaedan. Wong edan. Nggih, dadi nyong dipesen kan. Piye? Pengantin anyarku dipesen karo wong tuwane. Ah. Dadi syukur-syukur ngiso kae mburi ngomah aja dedol. Ah. Niku mburi ngomah. Nggon sapa? Wong nggon tanggane. Lah iya. Nggih, alhamdulillah. Ah, iya. Dinten niki nyatane Jumatan Ah, ya, Mas ya. ah. Niki ngeras-ngerus ya, Kang. Oh ora apa-apa. Ibu nderek Prias Kondang. Sapa, Pot? Rendit make up Saka ndi? saking telatah bojo ngireng. Iki Mbak Renit ki nek cara takon Oh, bojo koneng yo. kowe ngomongnya bojo ngendi lho? Bojo koneng. Kowe ku Lah, diapalne ketutupan ki kok. Iki Mbak Renit ki nek cara takon nganu gagrak Sunda bisa, Pot? Oh, bisa. Gaya Batak ya bisa. Bisa. Iki berarti Solo Jogja bisa kabeh. Bisa kabeh. Lah nek umpama wong arep wisuda cah SMP ki Bisa. wong arep parisan ya bisa. Bisa sing ora Tunangan ngono. bisa. Oh, Sing lah. ora bisa mung siji kan. Apa, Pot? Ngrias orang bayar. Wah, wong edan yo iya. Di dalamnya ada orang-orang hebat. Contohnya Niki sapa? Mas Yusuf. Saka Niki Kaji Yusuf. Iki bagian apa? Niki bagian syuting. Oh, video syuting. Alhamdulillah, YNA video niki syuting. syuting karo YNA luar biasa. Iki Kang. biyen nyuting aku live nang aku orkesan biyen Oh, niki langsung nggih nyuting nyong Kang biyen. subscribe full Nggih, Pot. Tapi pas nyong- bayarannya YouTube aku ora tau kayak Ora iku. tau kayak iki.
Nyong mbiyen sing nyoteng pas bojo ya kiye. Niki wong gareng ki ngomongnya ceplas-ceplos Kang. Ayo ora Kanggo apa-apa. menghibur ya Kang. Alhamdulillah. Sing moto sapa? Sing moto Jontaku. Sing moto Jontaku sapa? Jontaku melu yen aku Jontaku. Lah yo Iki wong kene iki. Carnone ki iso rumpetan kae sih. Iki nesu. Kamerane tak siram wedang nesu dekne nangis. Niku Mas Carnon nggih Iki alhamdulillah. mix sing dijekeli kuwi sapa? Iki kadi Mas Abe sing nyetel sapa? Mas Slamet. Hah? Kok sampe-sampe. Lah iya. Kenalan to apa? Paring asma sing Ayo kenalan. Patul. Oh, Patur. Kok katul kepriye to? Patul ya Allah. Alhamdulillah. Niki di dalamnya hebat-hebat ya Kang ya. Hebat-hebat ki. Lah ya hebat-hebat lagi sing metu ngruk-ngruk. Lah iki dekorasi kabeh iki sing ngurusi sapa? Lah ya ki komplit nggon bose kabeh. Sing ngurusi sapa? Sing ngurusi ya bapake. Arane sapa? Arane kelalen yo. Pak Harto. Oke iki goblok. Lah perenek rene karo mecingin nyong sih. Oke. Iya. Harto Ora tau mecingin nyong. Oh, ya kok jaluk. Iku kejaluk kok. Ayo wis, Ya iki anu ya, Bot. Krepek gedang krepek telo. Mbok ganti to bahasamu, iya, Bot. we, anu gedang setondon wedeng kandi. Terus artine. Ya wis. Wah, ora masuk kowe. Oh, wong pedok. Ayo Mas dibacutke. Awas. Iki Dedek sik SMP kelas 8. Aja mundur-mundur. Ana iki sing iki SD kelas. Aja mundur. Aja mundur. Wong edan. Tangannya itu. Wah. Terpaksa. Aja terpaksa. Tangannya berani. Ayo joget. Ya Allah nang musola ketel Mas. Wah iya. Oh jodoknya karo kebe ya Kang. Oh iya. Lah ya karo. जानी है Bodoh. सपना है सच है कहानी है देखो ये पगली बिल्कुल ना बदली Aja sini kene. दीवानी है Ada siapa? Namanya siapa? Aini. Ini siapa? aduh Bude. nyai Nama Bude. Coba kene. Ada apa-apa? Menikah karo Bude. Bareng. Menikah karo Bude. Wong edan. dengarkanlah Pacar. Urung ngangpas karo nyong. Ora cocok. Bocah ayu kok. Bocah ayu banget. Oh, berarti ojo Kang. Duh awake anyep kabeh tak cekel. Oh, nyong wis loro. Gua pengen telu ora kae. Ojo. Ya wis. Bae ojo kakek ya. samanya Yo lagi ora cocok. Ora cocok. Lah ora cocok ya. Ora syukur ta kowe. Ah. Wong ngene kok dibanding. Ya kok nyalake. Ya kok nyalake umpama kuwi tiba dhewe. Lah nyong senenge iki ya kok. Lah ya wong iki cah ayu ora gelem karo kowe. Lah kok sing cemburu kae. Kene Darmi. Oh, Darmi sapa? Maju gak apa-apa. Kok Darmi? Jenenge sapa? Namanya Bangsa siapa? kuatku. Setrika. Mencintaimu. Basa yo setrika. Coba pinjem ini. Nah, taruh sini. Tangannya maju. Ayo Dok, maju tangannya. Ayo joget. Wah, emoh hebat. Isi no. Emoh. Kamu kan cantik gak usah malu-malu ya. Ayo janji. Ben yang cilik ben. Lah kuwi. Ah, Sekelan kene. ayo. Kene. Arep apa ora gelem kok. Kok ki nyekso wong kok. Ya. Dek siji. Iki najato dhuwur iki kelas 6 SD lho, Pot. Iki sik kelas 6 SD. Weh. Wis SD aja dirayu. Oh. Arep apa, Pot? Arep apa? Kok sungkem kaya nganten iki piye? Oh, njaluk ngapura ya. Ah, mbok menawa ana tembung sing ora kena penggale ya, Pot. Njaluk ngapurane. Lah iki karo sing cilik. Wah. Lah kok mbak syukur to kowe. Oh, lah ora gelem mau dipiksa ngono. Ah. Ya, njaluk ngapura bapak ibu nggih. Waduh, kok sungkem. Bisa jalan apa
dibelekno di. Ku nangis bocah. Jalan ngapura pas nganten Bang nganten donga dina mau sing apik ya, Bos. Ah, dadi bojo donya akhirat. Aja ming donya tok. Nggih. Mboke Oh ya dadak karo dadak malah. Dadak wae ora sagawa prana adoh. Wah, sing kono nggo musala kae. aku njaluk. Wis. Tiga Nggih, sampun Mas. Nggih, tepuk tangan Ibu-ibu dawuh Mas Anas nggih, niku nggih. Mas Anas Babon seniman saka Jawa Timur. Iki duka padicara salajengipun jenengipun tumplak ponjen langkung rumiyin Bapak Ibu Kakung, Bapak Ibu Putri mangke maringi arta nggih. Kalih didongani Pak suwunake marang Gusti Kang Maha Kawasa muga-muga arta niki mangke dados arta bibit utawi arta jimat. Ah werdine apa kok ben dadi arta jimat? Ah mbok menawi mangke nggih damel usaha napa mawon dados berkah barokah pangajab turah. Nek wis turah ngendikane Mas Yusuf yen akeh kena nggo gawe tuku lemah bangun omah. Ngendikane Mas Carno ya kena nggo gawe nyekolake bocah TK tutu kuliah. Ana ya sak-sake ngono maju ya kena ngisor ya angel padha wae dhuwur mboten napa-napa nginggil mriku nggih. Nggih sing penting sing baku anu ora angel. Nggih maju mriku ditata Mas. Nggih. Ugi mbok menawi mangke wonten sisa-sisane turah-turanipun arta menika nggih waget damel ngibadah jari Mas operatore ugi ring Mekah Madinah. Ugi ana turahe meneh kena sedekah jariyah. Monggo sedaya mawon nggih. Ingkang badhe maringi arta damel pinanganten sarimbit mawi adicara peponjenan monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu sedaya kemawon pilenggah pirawuh badhe budhe sedaya kemawon nggih ingkang badhe maringi pawitan monggo. Mugi-mugi napa ingkang sampun panjenengan paringaken mangke angsal piwales saking Gusti Kang Jagat nganti sedaya kesaenan monggo. Tangga tepale mbok menawi badhe ndereke peponjenan Bu monggo tumplak ponjen nggih. Mbok menawi badhe maringi monggo minggah. Nggih teng mriki sedaya kemawon teng rikala dayan menika kula sesarengan Renita Wedding Organizer kang dipun pandhegani kalian Ibu Renit Mbak Renit. Mbak Renit nika nggih luwes tegese luwes niku napa Mas Haji luwes kuwi mboten milih job-joban. Ageng nggih ditampi, alit nggih ditampi, nggih sing jelas nika nggih nuruti napa panyuwunan panjenengan badhe nyuwun cara napa Mbak Renit niku nggih sagah mboten bakal kok sanjang mboten niku mesti disaguhi kabeh. Buta tunangan nggih adicara napa mawon kaitanipun make up kaitanipun dekorasi monggo paget manggi kalih pundhenipun kula ngenten Pak Harto. Nggih menawi mangke mbentengan mbetahaken napa mawon kaitane sound system nggih matur mawon kalian Mas Fatul nggih. Ini caket yang mriki nggih tebang sedaya. Monggo. Tasih enten mboten nek pun mboten enten mangke dipun pendet gambaripun selajengipun jam menika nglajengaken adicara foto keluarga. Monggo Mas CR pun napa dereng nika ditangleti. Mawi mangke kira Jumat nggih. Mbok menawi kula sesarengan Renit Wedding Organizer. Sesarengan sakadang sak kanca duka niku video syuting, duka niku tukang foto, duka niku kula piyambak, duka niku sedaya kemawon. Mbok menawi enten napa mawon ingkang boten kira penggalih panjenengan twin kula pribadi Yun Agung Samudra Pangasami kula akhiri dina Siratal Mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nembah nuwun. Kelajengaken foto keluarga mawi otomatis nggih Bu Bapak. Sing dereng foto wau monggo. Mangke kersane kapandhuk kalih Mas CR kalih Mas Yusuf, Mas John Tako. Matur nuwun. Tak pernah tahu
emosi dalam menuliskan, bukan atas ketersengajaan semata. Hati yang satu harus berbagi rasa, semoga selalu dalam tuntunannya. Wahai engkau kekasihku, duhai engkau belahan jiwaku, jadikanku bidadari surgamu. Janganlah kau berpaling dari rahmatnya, maafkan aku yang tak pernah sempurna. Hati yang satu harus berbagi rasa, semoga selalu dalam tuntunannya. Wahai engkau kekasihku, duhai engkau belahan jiwaku, jadikanku bidadari surgamu. Janganlah kau berpaling dari rahmatnya, maafkan aku yang tak pernah sempurna. Maafkan aku yang tak pernah sempurna. Lampu padam, tenda mulai dilipat. Sepatu lepas, kaki pegal tapi hangat. Senyum terakhir, tamu pamit pulang. Tinggal kita berdua, diam tapi menang. Dulu cuma angan, sekarang di tangan. Semua cerita jadi kenyataan. Akhirnya kita berdua, tanpa hiruk pikuk dunia. Gaunmu kusut, rambutku berantakan, tapi cintaku tetap tak bisa. Akhirnya kita berdua, setelah tawa dan air mata. Selamat datang hidup sederhana, tapi tiap harinya aku tetap jatuh cinta. Gelombang ucapan di layar ponsel, tapi yang ku pandang cuma kamu dan senyummu. Ruang hotel ini jadi saksi, dua hati siap menulis bab yang baru. Tak perlu lagi pura-pura kuat, kita bisa jadi apa adanya. Akhirnya kita berdua, tanpa hiruk pikuk dunia. Gaunmu kusut, rambutku berantakan, tapi cintaku tetap tak bisa. Akhirnya kita berdua, setelah tawa dan air mata. Selamat datang hidup sederhana, tapi tiap harinya aku tetap jatuh cinta. Selamat menempuh hidup baru. Semoga cinta dan kebahagiaan selalu mengisi hari-hari kalian dan menjadi keluarga sakinah, mawadah, warohmah untuk kalian berdua.